umbah-umbah slendro. Maisa-isa slendro. Mepe baju slendro. Piye? Kula kok pembantu none kuning. Saka tresnane. Ora apa-apa kuwi sayang wong wedok. Sayang piye? Anake wis jelas kaya putrane panjenenganipun Pak Mayar. Iki wis jelas Mas, kaya agraria. Lho orang-orang hebat sok ben anakku. Cita-citane paling daki polisi. Iya, ora polisi no, ora kaya anakmu wis gundul ireng. Cita-cita anake TB Indonesia lho Mas Bapak. Dadi maling. Iki anak Cita-citane mbok ya dadi polisi apa dadi tentara kok dadi maling. Anakku dadi apa? Maling. Anakmu dadi apa? Polisi. Justru kowe iku kudune matur suwun ning aku. Lah apa Mas? Ora kok malah ngelek-ngelekne aku. Ya mestine bangga nek anakku dadi maling. Lah kok bangga? Lho, anakmu dadi polisi nek ora ono maling arep nyekel sapa? Nek kamera tuamu ya wis setruk. Kok mestine bangga? Duwe kanca kaya aku iki bangga. Kok nek duwe eling piye? Ora anjir maling kuwi mesti elek. Nek maling kuwi ya elek Mas, wong mergo gawe kapitunan liyan, gawe gilane liyan. Nggih napa boten? Nggih, secara umum seperti itu. Justru maling niku ndongakne wong paling ikhlas. Kok iso? Nyuwun sewu jenengan dadi dokter. Ketoke profesine apike ndongakne elek. Muga-muga akeh wong lara ben aku iso mergawe entuk duit. Bener ora? Bener. Tapi nek maling dongane ikhlas. Piye ikhlase? Muga-muga duwe Pak Lami, duwe Pak Mayang akeh, wis akeh iso tak colong. Dongane duwe akeh ikhlas apa mboten? Kuwi ngono ilmune koclok. Lho, bener nek ngertos jeng Sunan Kalijaga. Ngertos. Biyen niku dadi rampok, begal, kecu, akhire pensiun dadi Sunan. Anak kula nggih maling saiki somben. Bapak Sunan. Weh, Sunan sugih lho. tenane lho. Lho, nggih, Sunan apa iki Sunanto? Wong iki nek pengen sukses, pengen hebat kaya panjenenganipun Mas Iwan Masto Utomo. Kuwi jelas kok Mas, dari segi bibitnya pun cetha kok. Iki ora ninggalke panjenenganipun Mbah sing wis kasih dan jati, tetep mergo napa nuwun sewu Mbak Cani Ibu. Mergo wong nemku asale saka wong tuwa biyen. Mergo wong tuwa niku pangeran katon. Nek ije urip setiap bodo ngenten iki disukemi nyuwun pangapura. Nggih mboten Mas? Ya berkah banget. Nek wis kapundhut utawa kasih dan jati, tilik ning makom utawa ning kubure. Ora kaya kowe ndul gundul. Kok salah terus. Lah kok ora salah piye wong kowe nyekar ning gone Pakmu Sandirana setahun sepisane kok ya kleru. Dalah. Banyak apa ndul gundul. Ya terus sini lho, aku sampai kleru piye. Lah aku sebagai kancamu sebagai bestie lho, malu aku. Lah kok ngerti lho. Niki nyuwun sewu Mas Bapak. Iki nek karepake Sandirana iku winginane malam 29 kleru Mas. Nyuwun sewu Mbak Sandirana rak makome mriki tangan. Lah kok sing disekar niki wong mriki. Monggo niki niku kuburane Siti. Oh. Makane kok. Kene tengen sing tak sekar. Kene iki kuburane Siti. Nekarku jam pira? Jam 4 sore. Anane jam 4 sore aku nyekar ning Pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 4 sore bapak kudulan ning Siti. Kok kurang ngerti jatuh ahli lho ngene. Pakku nek jam 4 sore iki dolan ning omahe Siti. Lah pertanyaane Siti iki apane Pakmu? Kendaraane kok. Awak jangan Dur, gundul kono kok pengen sukses, kok pengen dadi wong pinter, wong hebat, wong kajen, wong keteriman. Ya ora mungkin to, Mas. Lah nyapa? Wong wis diomongi dikandani lho, Mas Bagong. Iki pun kula omongi Mas Ibe, kowe iku nek pengen nyekar ketrima, manut Kanjeng Nabi ben diarani sunah Rasul. Nek nyekar sing pas sing becik iku malam Jumat. Napa kowe ora gelem nyekar malam Jumat kuwi? Nyekar sing apik niku malam Jumat. Sebabe. Lho, nuwun sewu, iki istilah cara kino. Dasare malam Jumat iki hari Jumat itu hari yang sangat dikeramatkan oleh agama kita. Lho, kok nyengenges to? Iki tak rata lambemu lho. Kok nyengenges to? Iki jalan, lho iki jalan. Modelmu kaya pelekne, pelekne kowe. Sampeyan kok opone nuwun sewu. Dengan mboten ngerti kula to. Piye? Sing kiraah tenggene Masjid Agung Sukoharjo bengi niku sinten? Sapa kowe? Kaset. Iki kaset ora kowe. Kula.
Justru malam Jumat iku sing dilarang kali alim ulama damel ziarah teng makam kubur. Kok iso ngono lho? Jenengan ngerti lagune para alim ulama. Piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu malam Jumat ku mulih ning omah. Lah nyapa kok yayakane kuburan? Arep golek nomor iya. Dipikir. Ono kok sakar. Lah iki jenenge pengetahuan ora cetha ya ora jelas ya ngene iki. Jadi lek lagu lho. Lagu itu tercipta lebih dulu keyakinane wong Jawa kene malam Jumat iki digo diatur tirakat kalau nduwake wong tuwa iki pancen nampung. lah ya tapi nek cukup tenggene omah nek jenengan ke kuburan simpangan. Kono tembane saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Lah wong-wong pepundhane padha mulih ning omah jenengan pas ziarah teng kubur. Arep gendak siti sampean. Saya kene tak kok Omongan karo wong ngeyel tak iki srekoso. Pon temu kula, pon temu Mas Beko. Nggih, Nah, iya. iki nek mboten enten malam Jumat niki mboten entuk malam Minggu. Wis wis. Malah kocok. Kok kocok piye? Malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Wong mati malam Minggu iku pacaran dolan ning adu-adu, udah sepi. Nek buri kelar delok yo. Ya san Platok lambe kok. Oh, apa lambarane lagu iki kaya cetha yang wong iki nek ora mempunyai napa niku pemikiran SDM rendah. Heeh. Mboten kados panjenengan. Pripun? Wong ora tau ngajeni kali wong sepuh nggih ngeten niki. Kali bapake ora ngajeni kowe ngono lho Mas Andi. Sinaosa aku ki makat bareng karo kowe, kancamu karo kowe. Nek bengi iki Mas Bagong mbok wirang-wirangne aku sing gak trimo. Mas Bagong iki sebagai dalang lho Mas. Pucuk pimpinan sing manggon mengarep bengi iki Mas Bagong. Cara Mas Bagong iki sopir Mas. Kendaraan bis ana minggat-minggat iki tergantung Mas. Dalang iki Mas Bagong. Aja ngawur kowe ku. Lah nyapa sopir manggon ngarep. Mergo iki manggon ngarep penumpang iki awake dhewe iki. Kok dadi kabeh sopir mesti manggon ngarep. Enak sopir sing manggon buri. Yo ora enak. Enak. Sopir apa? Becak. Supir becak supir ning buri, nek supir ning ngarep numplak. Omong ora logika. Alah paling ya sopir becak tok. Nyapa? Paling sopir becak ning buri. Enak sopir manggon tengah. Ora enak. Sopir jokal. Mas. Kowe iki bengi iki sing ngejaki Mas Bagong Darmono lho ya. Kok aja mirang-mirang. Mas ngono tapi iki logika dipersani wong akeh. Logika iki masih wong iki saiki dadi bintang siji. Mulane aku ngekeki disampe pembojokan masyarakat. Lho, ya iki padha ae ngono lho. Lah sing ngomong gede sok dulu. Ora ora ketemu malah gede. Periksa lho. Itu mbok nek Enggak suka aku seperti itu. Rasa Mas Bagong iki piantun sing sepuh sing wis pinter sing wis pengalaman. Karo wong tuwa kuwi ajenono mergo wong tuwa iku pengiran katong pengalamane luwih akeh tinimbangane sing nom. Cara wong tua itu luwih apik tinimbangane sing nom. Nek wowo nek babuan, kun saya Mas Bagong. Nek babuan kae nek tua mesti enak, nek nom kae ndak enak. Contone pelem nek tua rasane piye? Legi. Lah nek nom kecut. Salah nek tua legi. Nek nom cepat. Jeruk kae nek tua legi. Nek nom kecut. Oh, kowe nek tua kuwi mesti enak tinimbangane sing nom. Dul gundul. Panganan opo ae? Nek tua mesti enak tinimbangane sing nom. Aku ndak takon. Ya itu kancane kowe kok ra itu. Kowe wis tau mangan jangan bung. Diwale. Mangan. Tau mangan belum ora? Tahu. Belum nek tuwa kae rasane legi nek nom kecut, jero kae nek tuwa, legi nek nom kecut, salah kae nek tuwa, legi nek nom sepet. Oh, kowe nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing nom. Hop hop hop. Ayo kowe tau mangan jangan bung. Wis, gawene saka apa? Saka pring. Sing digawe pring nom apa pring tuwa?
Pring bayi. Pring nom. Lah nyapa gawe rasa kok pring tuwa ben nyoblok cangkemmu wis. Ngomong bungokno opo sing tuwa luwih enak dibanding sing enom. Wah, tunggale iki tidak bisa dipertanggungjawabkan. Tunggal piye? Ngomong pakai logika. Logika piye? Kowe bersane kok bersane bengi iki lho acarane karo tuwa nom karo tuwa. Kowe kok ora Mas tak omong ya, nek tuwa iki mesti payu larang, nek nom iki murah. Iya, jadi boten Mas. Ada kok nggih boten. Aku nek iki aku ngerti Contohnya apa nek tuwa mesti murah, larang nek nom murah. Contohnya kowe sepeda motor nek tuwa semakin antik, larang mergo digawe kolektor. Kayu jati nek tuwa mesti payu larang, nek nom murah. Emas kan nek tuwa larang, nek nom murah. Apa nek tuwa iki mesti payu larang tinimbangane sing nom. Entek wis. Diot kowe dhewe. Apa kowe marane tak ora tau nderekne tak lami. Nek tuwa mesti larang, nek nom murah. Kowe tau ning gone GP. Kono nek tuwa ora payu, nek nom malah larang. Kok malah kono. Wis hop wis wis aja mikir kaya ngono kuwi. Iki Kok ngomongan karo ora cetha ora jelas malah mumet dhewe lho. Iso stres lho geblak-geblak dhewe lho. iki Terno bae. Kuwi kok datang wis tuwa dhewe. aja arane kowe kancane kula sinten. Ya gampang lho. Ya gampang. Wong kula kanca sitok pental nggih pun lara. Bor awake dhewe iki namung memuji nggih to Mas. Memuji. Muji-muji keluarga Agung Mbah Karyo Dikromo